Ceritane ini kisah nyata kula ndek kanca khusuk era karuan. Nek ana ora salat giyeding era karuan. Islam apa Islam ra gelem salat ngene. Suatu saat dek niku uripe era karu-karuan akhire pindah ning Irian Jaya. Ning daerah mayoritas Kristen. Bareng kenalan kabeh jenenge martune sapa Kristen-Kristen. Suatu saat kenalan mbek wong jenenge sinten Abdullah alhamdulillah padahal wonge ora salat. Mergo butuh tenan, butuhe ketemu Islam ra salat tak elas, penting apa? Islam. Terus dia ini sadar bener jenengan Gus, kula gedeng wong ra salat itu mergo ning Jawa, Gus. Bareng ning Sumatera, ning di daerah Irian. Gak iso gedeng. Kowe gedeng wong ra salat tak ning Jawa, jajal saiki manggon Amerika. Ketemu wong asal padha Islam ya wis seneng. Lah iya artinya hukume wong gak ternyata ada ruang dan apa? Waktu. Ya kok kowe darani bojo mayu mergo ora tau metu. Ya kaya ngono. Soreng metu mesti tak ngerti kan waduh. Dadi wong ora ono sing bener asli paham iki cerita wong iku asli ora ono sing bener. Angger ana pembanding ya takobal apa napa minamingkum takobal apa ya kan. Mulane nganti dadi guyonan kene apa wong tuwa kok asring bojone do ucul mergo sing lanang ndelok bojone wong liya. Lali bojone sing elek terus dibarno. Ya tenan sebagian ya ngono tenan. Wong akeh sing diamuk sing lanang. Wong kok ayune ngono. Ngomong apa, Pak? Lho niku kanca kula tenan. Ngomong apa, Pak? Ya jujur wae jare sing lanang jawab. Masa wong jujur gak oleh jare apa? Wong jujur apa? Lah saiki sampean mulai mikir. Nak saiki ning Jawa ana wong Islam gak salat. Oke, kita gedeng atas nama fitrah agama. Roh wong minum ya gedeng. Tapi sebagian gedeng kita memang masalah kondisi. Buktine hal yang sama kowe ketemu Islam ra salat nak kowe ning Irian Jaya mbok ning Timor Leste kowe seneng. Pira-pira ketemu padha napa Islami. Senajan to ora napa ora salat. Iku mulane bener sak dhuwur-dhuwure ilmu wa faqa kulli dzi ilmin napa alim. Sak dhuwur-dhuwure wong alim mesti ana wong alim. Saya itu baca teorinya Imam Ghazali, Ibnu Khaldun, terus teorinya Salahuddin Al-Ayyubi memang teori itu saling pembanding dan itu mesti kesimpulan saya tadi walau la dafwahin nasan apa ba'dhum bibadin. Jadi semua teori ini saling melengkapi. Nggih memang kalau ketika kita dewa-dewakno fakir, zuhud, enak tanpa hisab ini seakan-akan kita seneng fakir. Mergo bebas hisab. Tapi nak ndelok randi kekuatan bergening ambek non muslim terus kowe ape salat kangelan. Lho nggih to, misale sampean buruh ning Jakarta. Posisi buruh, majikan ra salat kon nyupiri. Wae salat ra mandeg piye apa. Nah tapi nak kowe sing majikan buruh ora salat. Wae mandeg kowe salat. Ayo melok salat anutlah ora paham lah wis mamum. Gak tak pecat selesai kan. Oh tetep gara-gara melarat itu tetep ra iso akamus salat. Nah mulane ngaji ku sing imbang ya aja pengagum kemiskinan. Melarat ora usah mbok kagum-kagum biasa ae. Tapi yo coba gedhingi dosa kowe kuwalat wong melarat ku napa? Gedhing wong melarat apa? Dosa. Tapi aja dukung, maksudnya wis ora usah didukung wis akeh malah menapa? Mbok dukung. Wah, malah parah, malah napa? Parah. Lah amar ma'ruf nahi mungkar itu syarat utama tadi ada adna malin nggih, ada adna napa? Jahin untuk yutahasson. Buktine semua nabi itu punya kekuatan sing dadekno enggak tersiksa. Ini ku ma ba'atsallahu nabiyan illa fi mana'atin min qaumi. Allah ndak pernah ngutus nabi kecuali dari kasta tertinggi. Ya tujuannya wow, ada sistem sosial yang menjaga. Lucu kan wong Quraisy gudinge ngono mek Kanjeng Nabi, tapi ora tahu mata ini. Mergo sungkan Abu Thalib. Sungkan sinten? Abu Thalib. Sayyid Abbas urung Islam, tapi nak nabi dipateni ya ora trimo. Sampai Darun Nadwa kebingungan carane mateni Muhammad tu piye wong dekne keluarga napa Quraisy. Sampai ono iblis mendo-mendo wong ngene ae tiap desa ngirimno satu pemuda. Engko ben dame Muhammad berceceran, pe nuntut sapa ndek nek sing mateni tiap desa duwe utusan sing mate kangelan. Mergo Nabi diutus fi manaatin mingkau. Nah ketika Nabi pindah teng Madinah niku asline nggih mboten wong asing-asing amat. Mergo tiyang Yasrib niku wonten suku besar jenenge Bani Najjar napa? Bani Najjar. Bani Najjar niku keluarga besar Nabi saking Sayyidah Aminah. Mulane teng Barjanji diterangno ketika Sayyid Abdullah Gerah niku mergo niliki keluargane mim Bani Najjar. Paham ya? Jadi intine ya gadah manaatin min qaumi. Ngene iku Bani napa? Bani Najjar. Dadi napa jenenge sebutin wa makatha fihim syahron yu'anu nasukmahu wasak
wasyaqwa. Iku suku napa Bani Najjar, akhwalihi min Bani napa Najjar. Dadi eling-eling. Dadi mboten saged. Mane sampean ya ora usah protes, kadang-kadang kena apa wong alim-alim ya rontok-rontok Gus, rontok-rontok mulya karepe ben rapati repot nemen-nemen. Misalnya kayak wong alim terus wong biasa total wino terus kon bubut ruhin. Nah wayahe mulang wayahe kon apa? Bubut. Ayo repot. Dadi Gus pangeran ape ora ngono ora diga? Ora diga.